boten wonten satriya, boten wonten priya ingkang dipun tresnani namung Bagus Agung Gumelar. Semanten ugi prastanipun Ahayu Priscilawati wonten alam padang dumuting belahan sangang rumah kaki kanan di atas ini angin yang digigit jadi nih langsung terdedah sumurupa nganti bisul yo nganti sekane ngeraos inggih raos ingkang saduga senajan saduga jebring kuning saking jebring Gusti kalonto bisa manunggalake tekad lan kersane mesti dadi satu ramane Purno gandine sedya barang binalang gantang sang pirangan kakung yo anatrakan ego sampun wonten ing panthi Rirenggo Ranu kaya padha ampian sak sampunipun sang pirangan kakung anatrakan ego ngomong awarna kuning yang pecah tunggelaken tekad lan kersanipun komo kuning lan pecah menika sehat sanipun sang pirangan dan sareng gedeng samangke dados warga kang sakinah mawaddah warahmah komo awan kuning yang pecah ing samangke sang pirangan dan sanggit arsu bilakan tekad lan sanipun telembang wonten ing samudraning bebrena gung sawusda antigo sakalau kapapat dening sang pirangan kakung ing samangke sedaya wewalem sang pirangan ingkang disampun kabelat mugi samangke sang pirangan sanggit sangat selamat kang tanpa